Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Ya alhamdulillah, mulai dari subuh sampai sekarang diparingi gerimis guys, hujan. Jadi koyok musim tembaru ngono kae. Mulai sore jam berisak lah, sore berisak ki wis mulai gerimis, tapi yo alhamdulillah enek ya yo guys, enek benere. Soalnya anak lanang kuwi ndek ini akibat ngerabuk jagung guys. Lah kok bengi diparingi udan. Pokoknya bersyukur banget nggih, alhamdulillah. Diarep-arep ket ndek ngimulo. Pokoke nganu ya Deng, kok nek bar ngabuk ki bengine tak kon udan sing deres ngono nggih. Amin. Aku yo ngono guys karo anak lanang do ning ngono. Meskipun ora udan deres tapi rabuke kan iso luntur guys, wis ajur dadi iso ngresap ning jagung. Dadak iki mang esuk malah ditambahi neh. Pokoke alhamdulillahirabbil alamin tenan. Panyuwunane anak-anak ki terkabulkan. Yes, iya guys. Maksudnya ora sia-sia entuke apa kuwi tirakat entuke nyuwun karo Gusti Allah, entuke ngemis-ngemis doa ning Gusti Allah iki dadi ora sia-sia, dadi terkabulkan doa-doanya ngono nggih. Muga-muga jagung sing angge dicir kuwi sampai sok ben ngunduh kuwi ya cek panggah diparingi udan terus ngono guys. Ndek iki nek nitik terang ki plang-plang wis kaya 3 seminggu kan gak udan guys, mulai nyadran, mulai sedekah bumi kayak sampai sprene kuwi gak enek udan. Lah kok alhamdulillah bar ngapuk kok yo langsung ora ketang mbah piyene diparingi gremis. Malah apik guys ning jagung ngono kuwi. Udane sedengan ngono lho, maksud iki ora yo ora duwres tenanan yo gak gremis. Dadi sedengan yo iso ngajurno abuk, nglunturno abuk ngono lho. Rabuk iki iso wis kena banyu kan iso diresap di nganu jagung. Maksudnya wis meresap ning poke jagung, ning akar-akare ngono guys. Iki dhisik iki wis bar mandi. Lah ndek sore kuwi guys di WA karo kancane dhisik kan dikon golekno pitik jagung guys. Maksudnya iki mbok arep dienggo apa iki dhisik yo gak ngerti, soalnya ndek iki lagi sibuk rewang ning gone budene sepasaran nganten ngono apa piye ngono ya guys. Lah dhisik kuwi dijaluki tulung dikon golekno ayam kampung jagung. Tekok-tekok ning bakul-bakul edak-edakan kuwi gak enak guys. Dhisik lah ya wis ngiwangi pesen seminggu sebelumnya kuwi wis tak peseno bakul, tapi kan yo usume iki do sedekah bumi ngono guys, sampai kentekan pitik. Bakul-bakul iki sampai kersian pitik, sampai pitik iki yo gak enek sing jago. Wis do ditumbas wong-wong pas do sedekah bumi kan setiap desa sedekah bumi ya guys. Jadi desa kuwi dimintai tolong. Cara mono yo sebelum dhek minta tolong guys, sebelum temen desa minta tolong itu desa iki wis iya yo, ya wis Dek, engko nek sampean gak entuk pitik, engko gek-gek yo tak akulah sing mangkat ning Randu, ning pasar Randu ngono lho, guys. Nek awakmu sibuk ngono dhisik kan wis nawari ngono nggih. Lah terus kok Dek bengi WA tenan, nggih Mbak, aku gak ngentokno pitik, Mbak. Pokoke nggih tulung sampean ki tak repoti, tak kon golekno pitik ngono, guys. Teman iki maksudnya ora saudara, ora tetangga, tapi temen nggih guys. Temen tapi saudara, temen tapi serasa saudara. Jadi kedekatan iki koyok dulur kandung ngono lho guys. Maksudnya iki ora apa-apane, tapi nek karo dhisik kuwi nek ndaku ki wis dhisik iki dianggep karo mbake dhewe. Kono ya tak dakep, tak daku adike dhisik dhewe ngono lho. Kok sampai tak dakep guys, omongan kok pretoten kabeh. Lah iki sik gremes iki guys, arep makan ngerandu iki sik gremes ngene iki piye?
Pak Surma ya wis mangkat ning pasar, iki mangkat ya dina paing, Pak Bule ning paingan, ning pasar paingan, guys. Tapi budal iki wis esuk mau, lha iki wis jam 9 kok ya urung terang-terang. Maksudnya iki sik grimis saya ngono iki. Muga-muga yo entuk yo guys, engko yo dipeseni tenan-tenan kok nek gak entuk terus untuk kumpulek iki ning ndi ngono guys. Wis posisine udan dadine gak iso ning pasar kono pasar kene ngene iki lho guys, udan ngene iki. Yo seneng ya guys, maksudnya diparingi udan iki yo seneng, tandurane yo lemu. Iki malah sawahe dhisik iki guys. Kan bar tak apa kundoi parine nggih bar tak jupuki nggih. Lah kok ndelalah sing samping sawahe dhisik kak rumah nggih, rumah Mbah Kardi kuwi. Lah kuwi sawahe dhisik iki di sewa ngono guys, dikontrak lah istilahnya nggih, arep ditanduri semangka. Lah kuwi dikontrak ditawar 1 juta. Lah kuwi dhisik ngakone iki 2 juta ngono lho guys. Lah wong ombo mbah sawahku ki gak ciut. Iya, tapi wong piye iki maksude iki seprapat kuwi 500 kok, lah nek setengah gak yo 1000. 1000 ki 1 juta, guys. Dadine ndek iki yo digelemi arep ditanduri semangka. Lah perjanjiane kuwi yo bar semangka kuwi yo wis engko cara tak garap neh yo. Olehku cuma nyewa lahan ngono lho, guys. Ngontrak sedelok sak suwene nandur semangka. Wis to, engko pokoke aku mulai nandur sampai nganu nek awak mrene yo ora apa-apa. Mbok syuting lah yo oleh sampe apike kok mbok. Sampe nek semangkane woh, umpama kok wis ngunduh, yo wis sampe mek sak mblengerem. Ora apa-apa, oleh ae sire. Ya alhamdulillah dingi wis diparingi dhuwit, guys. 1 juta. Dadine dhisik iki ya mamang. Mamange ngene, arep tak paringi mbako, engko tiwas ceh-ceh ragat wis tak tanduri udane kaya ngene. Engko ya tetep sing wis nandur-nandure do mati ya, guys. Lah engko tak tanduri semangka. Engko udane ya ngerceh ae sing agek icir semangka sing wis tukul semene-mene ya do mati. Dadi dhisik iki mamang daripada enek sing ngekrek arep garap dikek semangka ya wis malah wis ketok dhuwit kuwi wis tak tampa ya guys 1 juta. Lah ndek iki ketoke terang plang-plang kaya ngono. Saiki nek kadung udan kadung nggih udan ae. Makane piye ya guys, kewolak-walike jaman. Wayah 3 tapi kaya tembaru, kaya rendeng. Tapi somben ki nek wayah rendeng paling kaya ketiga kaya musim kemarau guys, paling mungkin kayak udan. Jadi wolak-walik zaman tahun ki nek wis tuwa ya ngono kuwi. Wayahe ketiga, wayahe musim kemarau malah jadi kaya rendeng. Jadi kok musim hujan kok tembaru ngono kae guys. Tembaru Cina, tembaru Londo. Iki karek ngenteni Dek Dinda ki lho, kok suwe men. Macak iki macak apa? Gak sarapan sik, Nduk. Sarapan sih adek. Engko bakule pitik muga-muga ya isek ning jero pasar lho guys. Muga-muga montore barang rong ditokno Bu. Semene ya guys, mau dilanjut neh nggih. Langsung digas Bu, ngeng. Oke, mangkat guys. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, tasnya Bu. Apa toh? Tuh. Iki Iki sing nyiap. coba terakno. Hujan berapa apa? Kuapa wis.
berikut ya. Bolo kotak jagung. Gak apa-apa. Gue ke TikTok gitu. Bila gana. Ora kok kudu ngomong yo ngono kuwi kok ora dijamu ya. Larang banget. Warna nggih. Putih terus atok gedene nggih. Napa, Mbak? Tes sing tuwa mboten nonton. Cuma niki tok apa boleh. Niki anten sak ngeten iki tok boleh. Iki. Oleh sing piye, Mbak? Aku teh apa abang, Mbak? Pokoke warna tur yo. Bakone terima sithik tak ya biasane kuwata sak mriko. Oh, ini malah gak enak, Mbak. Kita enak. Ini gak enak malah. Ini gak enak. Mbak Sito, Mbak. Pas. Gak warna itu ronan, Pak. Ya. Karena kadang kita Iki, Mbak, masih. ayo di situ cocok itu. Deng sambi. Nggih. Jenengan sing ngertos karepe ra gantung. Sambil mbak lampi jak jak. Situ Mbah. Mbah Lampi. Mbah Lampi. Kula sing dong sambi jurusan arah Temulus. Nek Mbah Lampi ya sing mriko. Pak Tok gak duwe, Dek, Pak Tok. Pak Tok sinten? Pak lan kira kula pesen pun ngoten niku. Kula kan patus piambak.
Apane Pak To kuwi mang kidule sak kidule nggih. Sing karepku sing sing pokoke kok kirane sing golek. Wong sing dibutuhno mboten daginge mboten Pokoke sing duwe nganu kan sing sing sasi saya dereng anu iki pun kalung. iki cangkep ya Mbak Ki. Apa itu dibutuhno gede pira dhewe. Sing utake cangkep. Bakal witek ngene iki gak tau Atur. Percaya atur. Pas kan sing Mboten nate taruh kok Mbak. iya jan. Iki tambah. Tapi jenengan kan nggih Mbak, kalau niki aku nggih. Nek niki mboten kangge. Nek niki mboten kangge. Iya dijajal didelok. Ora kok nang sing bapak kok. Iki sing kontrol tunggal. Sakjane kan mriki 3, mriki nek iki tesih cangkem niki tiga. Masih wong ilang tunggal. Iki Kok nang rene kan. kok tak ijen nggih, Mbak? Alhamdulillah guys, entuk pitik. Pundi, Mbah? Sebelah pundi? Lah niki Oh, ada rane. Oh, nggih, nggih. Nggih, entuk rego 145 guys. Entuk harga 145. Kan gak oleh ditawar nggih guys, opo saunine bakul. Kita kasih itu. Tinggi terang guna lain. Aku juga motornya suka minta kok nggak mau. Aku cetak. Manu gedine bengkak, Pak. Nggih. Karo kono wis mlunggung. Itu apa lanang jago? Saketan, manu repi, pakai seneng. Nggih, ndak gadang tiku menawi. Nggih, nek bapak sami dibilang sepuh nggih. Lah saiki dereng sepuh telu ya sak enom. Nek kalih Mbak iki sepuh Mbak. Iya. Iya. Nggih, sekitar 50. Saya pangan, Mbak. Saya lebih berjagung. Nggih, bakso jagung niku nggih ngantos mantuk enjing jam 3 tuku jam sekawan nembe mantuk. Lah terus langsung niku. Mertosa izin. Nggih, wong teng buritan ngoten niku wonten pringe sak dapur ngoten niku nggih piringan. Nggih teng pring dicantolke pang. Sikile napa nggih? Lah. Ora bener. Ini jadi babat kebuburan. Nggih, wong tenggon kali kula nek pas nek jagung nggih. Telak, Mbak. Nggih, pokoke temurun nggih kenal ngoten niku bojone niku wis tesih mandi, tapi kok pun pisah ngoten tapi nggih derek serek. Bojone niku kidul omahe kula, bojone sing sah niku. Tapi kan pisahan ngoten. Bakso kawinan nembe 3 bulan niku pun biar.
tonggo kula wong Tembon napa babat tebu napa nggih larang. Nggih. Berarti nggih sehat ya nggih. Sehat nggih tesik jago. Lah kali ya di mau sing wedok kula menawa. Wong pun janji Pak pun nenten 1 tahunan. Kok bisa niku. Tapi nggih dereng Pokoknya ngampune rasa kok iso. Hah? Takone ngampune rasa. Guys. Oke, dilanjut neh. Alhamdulillah wis teko omah guys. Pak Su tuku lem talang memang. Kabeh borot kabeh. Sing kidul omah ki ya sida mbok ketok ngono, Mas. Anu sales banyu malah ndi yo nek enek teko kene. Nggih. Apa, Dik? Gak kenal lek guyu, Dik. Anu. Maksud iki ndak sapa kuwi. Kuline masmu Iki madhep sik. Apik no. Warna tuku lipen. Lip gloss warna kulit. Piye sih ndelok. Iki ora ketoron kok ya warna kulit. Ini tangguh aku malah ra kok antus tadi. Antus iki abang. Hawane mendung ya guys, padahal jam 11. Mbok ganti ngono ya bane. Mbok taleni. Ucul. Lah aku wis medhok sing dhisik. Ya kuwi nganune apa? L iki wis keprek-keprek. Gak. Tangannya. Hah? Tangannya medhok. Ndek iki nek bakul talang liwat Mas sing talang-talang ku lho. Sing awet ngono kuwi lho karpet tapi awet. Ngono kuwi enek liwat ndi. Mbah Samto awet kuwi ngono. Lho ora ning omah ae. Kotase kon ndi iki? Hah? Lem. Lem. Kembangnya dhisih dua dini. Woi. Nek kita nanti pareng nomase kae duwe. Di mobil 500 5.000 Mas. Allah tahu 5.000. bulan Tahu tak? Manis saya. Tahu tak? Ya. di mobil Wah, salah ning kene wis ning kene. 500-an Allah Enek bakul ya, Mak. Mak. tahu bulan digoreng Panas iki. Sendiri. Ya nggih. mobil Yes, yo, nang omah. 500-an Allah tahu bulan Mas, enteni Mas, anak kecil. Negake le. mobil Ayo. Anak bakul gegete. Ayo. Anak tahu bulat kok wis walah, Mak. Mak. Nggih. HP ndi HP? Ya di Mam.
Bulat piye emang? Bakul emang piye? Tahu. Lek tumbas. Tahu. Apa, Dik? Kilo. Wis tanah buntut. Tahu. Apa? Bulat. Halo guys, saking dia tahu bulat nih Pak Dene didulangi. Entah ya. Oh, pengen kok mbah nambah Pak Ede iki. Dulang, akar. Ojo lah neratan ya. Sa, kakak nendi, kakak belajar. Wes darene ah. Dek. Dek Sa. Wong diperes-peres jupuki minyake tok, digasep-gasep tok. Layah-layah, guys. Ning ngisor kene kok anceles e lah. Celes. Endi sing semut tok? Ya. Apa sing semut tok?